Kula saged bawa niki. Oh, nggih, yen tamawon. Oh, nggih. Nggih. Yen ning taman ono lintang Pel suarane. Nah, tak kira wae suarane kusnan. Ono lintang. Iwara kali bunga-bunga, aku kali bunga-bunga. Cayu aku ngenteni Ape Pak. Nah, jane kok aku Pak ngilen. Terus penggirong mayang karo nggih. nggih. Terus penggirong keloro terus sikut-sikutan. Ampun bejo ana mungkin ana klentu mungkin. Nggih. Nggih, Pun, kula mboten ganggu, Pun. Supe kenalan. Lagi iki dalam direh. Yo. Marang ego ing angkasa Ben aku dudu seniman ya sak mboten-mboten tenan cedhak gamelan nyatane ya apik tenan kok. sun takon wartane reki Sae Pak jempol tenan. Kalih grup kula Manyang Kara sing kalih medal niku sae niki. janji ku eling bareng kono gelelek. Sumadot sing tias nimas ingsun prasopo sineksenan bumi Wani nyumbang bowo ya cocok niki. Saka golek laras sing gogo-gogo wis nyumbang aku. Makan dindi. tangi sing tias ngenteni padang Potangan untuk Pak. Pak Purwo, jadi sampai ini kudune napa bersyukur. Bersyukur ini kalau mboten saged galang. Soalnya saingan sampean mboten girang ngoten. Guyon Pak Purwo. Nggih, leres. Suarane apik ning panjenengan saged sanggit mboten. Angel niku. Angel dhewe nggih niku. Sampun dengan guyon-guyon mawon. Angel Manyang niku bukan hanya satu item, ini beberapa unsur yang dipadukan menjadi satu kesatuan. Mula dalam kuwi kudu menguasai konsep, bisa mewujudkan di dalam bentuk sugih bothekan sangu kawruh sing sakmikro karo wis wasis bab teknis. Teknis itu nggih keperangan dudukan gending sastra drama
lawaan dan sebagainya. Luangnya Pak, namanya. Pun mang dalam mriki mang nyobi 3 menit itu. Mumet Pak. Setruk nah itu. Mula panjenengan apike dadi penggira kula. Dienggo tetunggule gira kula. Sampun matur Nggih, monggo-monggo. Slendro Songo. Ya. Nika wonten pamundhut Kutha Blitar saking Pak Kasurianto Ude Dewaruci. Blitar kutha cilik dan kawentar ngono kan ora. Blitar. Ayo. Apa iki? Ya apa? Iki genduk Magetan ya. Sing miwiti lho. Blitar. Kalau diseneni karo putih bel kok dedet. Panuwun karo para penonton ya ngatasi ana kene golek wektu banget. Adoh saka kiwa temen Karang Pedisan nyatane sing rawuh semono akeh. Iya, matur sembah nuwun kanggo kanca-kanca sing padha bareng like ana ing channelku iki lho lah jare boten wonten sinyal kok saged live streaming. Nggih niku saking bijakane panitia niku wonten wifi. Nek mau kanggo live iki nek nggo HP kuwi kula mayang karo iki ora nyekel sedina kaya kesiksa. Rasakno kaya ngono kuwi kok bali ke masa lalu kuwi rasane ngono. Kuwi wae ora meneh bayang nek ora enek listrik, ora enek apa-apa, ora enek HP, ora enek internet. Harus kebacut termina bumbukan oleh keadaan yang serba mewah, penak. Nah, mula zaman iki nek kon bali yang zaman joget-jujug nek yo kangelan terus kebacut kaya ngene ya. Mula wayang ya ngono. Urip-urip wayang ku ora kaya nguri-uri candi. Nek candi ya cukup diresiki ngono wae. Ning nek wayang ku pertunjukan modele kudu nang zaman lakone. Ning aja mung manut gubyuk ning ora roh arah. Ya kalau kata-kata muda ayo tancuk uripno wayang kuwi. Ngrembakno budaya wayang. Ya. Dalam muda harus menjadi garda terdepan untuk melestarikan budaya bangsa. Kalau kata-kata Hindu dan kalau kata-kata Dharma ning pura kene ayo terus. Wayangan nek kula demi setahun pisan, setahun ping 3. Hari-hari besar agama Hindu wayangan nang kene. Yo. Dalam lokal yo kena kudu tetep hidup dan semangat. Mergo semangat Indonesia saiki mung karyane budaya.
mulet gunung Mandara saka dawane mula nganti bubet ping 7 hanenggih 7 ubengan emput isih turah petite miwah nangga guling kang naga mangkono para buta samya nyepeng peranganing ndas para dewa gondeli buntute semoga sesa Bathara Indra nindih ning gunung ingkang perangan inggil duwe wis kasirano yubengke sakayange sinartan ngucap mantra rahayu Om Awit Namastu Namasidam dineret sakrosane tengah mubeng kang gunung mudak banyu segara puat mleker jemedhel suarane regemeng gawe tintrim saya mlorot kan Ardi Mandara bongkote saya kelem tebih dereng prapta dasaring toya kuwan sigra tanggap sang Bathara Wisnu mandalma dadi bulus aku po
kowe aja kaget para dewa lan para asura. Aduh kados pundi menika. Aku dadi bulus kang gedene kagilo-gilo supaya aja kelem teko dasaring banyu. Aku tak mlebu sak ngisor bongkoting Mandara iki tak sanggane gunung iki. Langing sama gandrung girang-girang kang sinandhang para dewa Durandara miwah para asura yaksa laju kewala denira ngubengake Mandara satemah ana sorot kaya rembulan cacahe 1000 kang bleremi bingung pating selingu para buta dilungungan gumun setahun jemblong serendeng mandeg gone geret budana wujudan wanita ayu rupane mijil saka kesiran nawa ngagem sarwa putih tur semrawa jelalatan netrane para yaksa dioyang ya ade lagi makarya kok dioyang lemu nyekel bruning naga mbok culke iki ku dadi apa aja kok gene wong anyune kaya ngono cokok putu rambut tekan jempol sikil ora cacat piu-piu sandangane sarwa putih semrawa kok iya ki kok ketok ya ketok apa nek iya apa kuwi Prabu Hapsari kasuwargan aku gandrung to ayo diburu aja diburu keprok dasmu cara culke gawean iki mau dawuh Sang Jagat Giripati wis nelakake yen to buta karo dewa kudu manunggal ciprasa kang salat karyane yen nganti salah siji lunga saka papan kene iki mengko nek ambles gununge banjur piye saya luwih abot Bathara Wisnu gone nyangga nyambut gawe ngono. Eleng-eleng wong ora tau roh wong ayu. Omong semrowang. Kok bojomu dhewe iki ditukoke. Kan rada piye ngono. Lah kok ora bojomu dhewe bojomu Mas, tak tukoke ngono kuwi malah elek. Bentuknya tadi beda tadi kurang kok nututi toh aja ditututi langsung malih para buta miwah dewa denira mubengake Mandara tanpa kendhak umuruh ubenging gunung toyane samudra kesinar nawa muncrat saya amunye palun gumulung ingkang gedene 7 gunung ing selaning alun
katon jaran sembrani putih mengklak mawa suwiwi mabur ing gegono. Sing mbok pameri kira sing gumun.
saiki lasak kaya babatan pacing kaya ngene iki ora ngisi-ngisi. Aja nganti kawanguran Sang Hyang Guru. Tak kirim daya kuliah bebayu. Waduh, mergo saka keseling awak kok. Nek kaya ngene tanpa mandeg, monggo entuk-entukane do ora genah. Lah mung klepar do mabur siji-siji. Lah iki kok entuk apa? Tuh banyune iki sok kapan? Sabar. Sabar piye? Kowe ora ngerti nyambut gawe kesele kaya ngene. Wong pancen golek tirta amerta ki angel ora gampang. Iki wis jedhol pirang-pirang kok ora nek sing kecekel. Apa matur paman pukulen Bathara Guru kok piye aja ngisi di sini. Dewa dipercaya kok dadak matur. Diteruske. Napa sesa? Kula. Piye awakmu piye? Waduh. Awong diolor-olor niwa nemen wit mau. Sampeyan kabeh ora ngrasake piye rasane nek diolor-olor semono suwene. Nalare nek wong kula lumrah kowe diolor ping 3 ngono wis. Lah iki wis diolor-olor ijek dicampur banyu. Monggo banyune banyu kesirar mawa kuwi mawa susu. Wong awakku kaya ngene kok kowe mau dilus-lus nganggo susu. Wis pikiran dhewe kowe. Bareng ngono kowe malah ora kesel piye? Malah rasaku iki kaya nganah-anah. Piye meneh kuwi gawean buntutku dicekel dewa-dewa semono kae. Buluku tekan sirah diewer-ewer karo buta. Wis. Gegerku ki mlocot kabeh. Apa rumaksamu Gunung Mandara ku ora enek watune. Watune parang pating jringih kaya ngono iki ngeneki sisikku ki suwe-suwe tipis. Kaya dene lulang dikerok. Nek tak gagas ya bener ki lha piye ya. Iki sapa sing iso ngubungi? Apa anu digoleke tali gunung semene kok ditaleni iki gawe tali pirang taun. Gawe pukulan Sang Hyang Giripati ku wis bener. Pancen ulun iki kudu gubet gunung iki. Ning iki ya nganggo komo-komo nek geret buntutku ku ya sing penak lantarane buta karo dewa ki sing rada piye. Kok rumangsaku wong ki nek ora akur kuwi dudute kok malah ki lara. Moko nek jatine sing geret sing buntut kuwi dewa kuwi alon-alon iso mak kleser iki penak. Biasake penak ora sijine karepe harus butane mabrol. Rumangsane kaya garap apa aku ki wujud titah. Aja mbok suyah kaya ngono. Oh, dadi kaya ngrasake lara. Kedapa lara ya mumet ta. Anu kaya gangsing kok dikira ora mumet ta ndas. Bagaimana? Surat malih ing gegonan nggih ketok pewujudan ingkang aran Kastuba Mani. Ya maneh Kastuba mustikane watu.
Bawa cahya berengi arep sinau dening para buta parandining kelem ana ing banyu tanggap sang bulus akupa anenggih jatining sang Bathara Wisnu srana demplok ana ing cangkeme. Nyemplung banyu arep kuwi mbok yo men kumanan ora kitang sithik-sithik anggane nyelorot kok mesti ilang Bathara Wisnu piye iki wis ana tutupku lho yen ngono dadi duwekmu mengko gampang tutupno baru padha nyambut gawe aduh iki mengko rampunge kapan mengene wae wis to rampung iki kaya-kaya wis meh tuntas tandane nek wis rampung kuwi metu apa ya metu sego iki ya ngawur iki mesti saya endah saya aji mergo sing tuwa saka dasaring kesiran mawa ki dudu sabarang nanging barang gaib ingkang rasa dewa bisa merwi. Piye nek oleh cara terus mulihku iso kapan? Saya sebut mubeng kanan ora wis ora kena hitung ping pirang ewu ubengan. Cangkaing suku para dewa buta asa ngarumpruk malih parandinana daya luwih ingkang mijil saking Bathara Wisnu sigra mijil Bathara dan Pantali ingkang asta Sweta Kamandalu ya kendhi pratala adya kagyat kang salunglah Sang
Bathara Sagara anembe sang Bathara Suman. Daya-daya gedhe kayu anet nungkok jengkare Bathara Danwantari kang asta Sweta Kawandalu. Nadan tok saya kendho yaksa niwah dewa genira mubengake gunung. Pating plilik netrane para buta saya dangu saya mentel nglaksangga para jawata. Kaya krasa yen to para denawa mung dinapus krama dening para buta. Pengarepku mau ora melu mubengke iki kok gek mau ngapusi awake dhewe. Asik kok nyambut gawe kok wong ngene-ngene iki kok tengok-tengok arep nemu kethuk. Karo meniki Bathara Wisnu wis metu saka sajroning samudra Kesiranawa. Wis malih sarira wujud Bathara Wisnu meneh. Kok gek cocok gawean iku wis rampung. Dewa. Prabu kowe uga ngapusi aku. Tak jaluk ae mau sing dikomungkan. Anggep apa Bathara Wisnu kok nututi dewa padumplok dhewe nehomi. Mogya sakar kowe bali nanti Gunung Mandara balekno ning Longko penak sing mrentah gorene mau sapa
nyuruh mega malang bantre ora ilo mesti gawe dewa bayu apa-apa suarane kaya glunduk medhun.
Mangke ndak ndaraki ngeling-ngelingke. Ndaraki ngapun bali meneh. Jare ngabarke ning kono-kono jane Temboro ki bareng wis bali kono. Anu maune arep ngraketke dadi ngenggam ngumpulke balung pisah balunge sapa. Buta karo dewa ora enek dulur apa-apa. Malah soga memungsuhan ora ning rampunge. Iya. Layak Temboro dewen melu ming sedhela. Ngalor ngidul karo buta sing melek-melek kae. Ora jenak terus saiki bali ning gone Yama Dipati meneh. Men rasa diitung wong ngono. Wah, Bathara Bayu. Ngidak dengkul. Aku didukang pener dodo manyel. Dijunjung nganggo sikile tangane ra gelem tumandang. Didukang bokongku aku malik mak jempali terus didukang meneh mencelat. Ah, kok sik kaya ngono tandange. Mongko tangane jare Bathara Bayu ki sing kiwa lara tur cing gugem kuku. Akan lara kok isih kena nyambut gawe. Iya. Wani ora? Wah, aku kapok. Didukang mencelat pitung depo iki mau wis mantek mak nyek. Ogah. Wis kono gendi kowe. Ah, ora. Mula dadi wong ki dadi wong sing wegik-wegike wong. Nek dadi prajurit duwe jiwa wegik, kuwi jenenge prajurit jiwaning kakung. Duwe obolo prajurit cacah sapta. Supaya aja nganti kagiarnan. Iki tembung apa? Tembung kagiarnan. Supaya bisa dikendaleni. Oh, oke, maju lekane atiku. Sopo pengen tak untapke nyawa? Wah, gaglak ning gunungnya saiki kelem sampai mengenai dewa pangan. Ya what? Ayo dirubung katemane sing digawa dewa kae mau apa? Katik Bathara Wisnu wis megah dadi bulus. Wis emoh ati kurake. Diubengi Dewa Wisnu aja nganti mrucut.
Dewa ingkang pranyata anututi dhateng jengkaring Sang Bathara Danwantari ingkang ngasta sweta kamandhalu dupiwa saged tinututan pararep-arereh Sang Hyang Danwantari tanggap Sang Bathara Suman sigra lun-lunan anyagati yang mungkin kadung
ratri sasatara wus manjel kawuryan tan kuciwa Jaya kaki wis ulun tampa kaya bombong jasun pangestu ulun tampan ana kaki suman kakak pun minggu jimat paripeh kulo paring pangestu paduka sangit boten nyinten bilih paduka ingkang kula upaya nyatanipun saking dasaring kesiran mawa mijil paduka ing sampun pangasta pamerta inggih ingkang kinadaning sweta kamandalu iya kaki sadurunge iki tak paringake dewa lumantar jeneng sira amarga sira ingkang tuwa budi makarti satengah pakaryan iki dadi nelih mandura nganti temeka ing kesirat mawa apa dene amudak samudra kuwan nganti tinemune sira sangga kanthi cara malih akupa Kang Wisnu ora sadengah dewa bisa kanggonan nang kudu dewa ingkang wis bisa nganggo anggon-anggon ya ingkang winastan anggon-anggoning rahayu budi. Liripun anggon-anggon rahayu budi kados pundi Bu? Anggon-anggon utawa sandangan ingkang ora gelem rusak. Yaiku padha jejegna panembahira. Kawula nunggu waratakna pawarta iki marang kabeh para dewa. Kawula ngono. Banjur uga anggon-anggon ingkang kudu pinangan panganan kang ora bisa entek yaiku becik ing darmanira. Sapa ingkang roh marang uripe sasat roh marang ingkang nitahake ya Sang Hyang Widewasa. Meruhi jejeging panembah. Urip iki kudu bisa matrapake batine. Dinggo tumindak ing urip ingkang sarwa becik. Mula becik ing kalakuan ya dharma iku kaya dene panganan. Panganan wae dedharan ingkang sarwa enak-enak kang ora bisa entek selawase. Mula yen wis bisa mengkono yektine uripe bisa ngrasakake ganjarane urip sejati ingkang dadi wong ingkang rahayu budine. Lenging yo mangu-mangu mangungkung kan duwane panleno tanpa kandhen yen tan tulus mengkut yang utama Sinarendra dene dumadesing Bathara Wisnu kinareng ngreksa katetemaning jagat kala wau tentu badhe saya wuwuh daya kekiyatan kuwi kejawi paring sabda tama saking paduka ingkang ambabar pepadang jinglang ingkang sami pinandhang inggih paduka paring badhe matedhakaken nugraha agung wujud sweta kamandul
dalu ingkang awujud tirta amarta menika ya kaki sejatine apa dumadine titah iku sekawit saka sonya ruri tegese suwung ingkang tanpa napa-apa mulus kang datang rusak kaya dumadine jagat agung iki durung kepadangan lan ora ana kiblat merga durung ana ingkang ginawe antara bebasan ngluwung tanpa ujung nalika iku ana cahya saka Hyang Widiwasa muruk angkara-kara mulat-mulat cahyane abang biru kuning ingkang dinarani dahana geni gedhe ingkang lawas-lawas metu hawane kang biru kumukus ireng dadi amun-amun yaiku swasana tegese panggonane urip ingkang ngebati papan suwung mau banjur ngandhangi utawa buntel sing dibuntel ya kuwi cahyaning dahana mula geni mau banjur kalimputan kekempul kukuse ingkang saya kalimputan kekempul cahyaning geni mau wekasan nyuwara kumrangsang dahana metu kringete lan prabawa angin ingkang banjur nyingkirke kukus sing ngubengi geni gedhe amun-amun ingkang alus dadi angin ingkang kasar campur dadi banyu ingkang kumledang kaya sawang diarani mega ingkang akas mendhuwur dadi akasa ingkang akas mengisor dadi bumi kula kang sapa iku kumbya sing ketringet saya gedhe temah campur hawa banjrana rupan ingkang dihen ingkang dadi pepadhang titah marcapada banjur ingkang kapindho Sang Hyang rembulan kaping 3 lintang utawa Kartika sumuk bareng awang-awang duwe sorot nanging ora bisa madhangi bumi lintang iki mung dadi pepasrah ing kono lawasing yutan taun akeh lumadening bumi kemubeng manut wakuning tata surya banjur ana panguripan wiwit saka kewan gedhe-gedhe kang sarwa galak yutan taun lawase banjur ana jalma manungsa kayuh kabeh mau dumadi saka warananing dewa ingkang asipat kawasa kula kang sapa iku wis pancine ya mung titah ingkang wujud dewa uga saperanganing manungsa ingkang kasamatan wirayating dak yaiku dayaning tirta amerta kaki Hyang Pantara Ratri amung ceta pukulun tanah liyan kaisi milo katur sepanjang syakipan tanpa kepindan ya kaki sadurunge ulun ngawat hati manjing kaswargan jati ngorogake tumlitang manowo tirta amerta kang winadan seta kamandhali lan waratakna kabeh para dewa pamimi nadan buta melu makarya nang aja pisan-pisan para dewa mbok lilani ngunjuk tirta amerta liripun kados pundi buta iku watake angkara boteng betah nganiaya yen to kalis ing pati mergo ngunjuk tirta amerta iki donya iki bakal isine mung angkara murka
labet dewa wis ngasta tirta kamandhanu ya jatining tirta amerta parandene para yaksa miwah para buta bating glidrah ngalor ngidul bingung bilulungan semoan atine datang kebagian tirta amerta solah krida iwonengen nganti kaya ngobong gaul
Penak ya terus wah penak.